Atur wilujeng ingkang sami ora woh ingkang rawa mriki anemi wasepo kita ngormati miyos Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kapungkasan ingkang mernoto para manungsa ingkang perintah kita supaya ngadoi dosa wajib kita bocah islamiku kudu sing sregep panggone sinau awet kang Allah pangeran ya Allah mau bakti di timur matahari mulai berjaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia kita pemuda Islam Indonesia kata kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Wajib yang kita bocah islamiku kudu sing sregep panggone sinau awet kang tinggi aku bisa mengerti Allah pangeran ya Allah mau bakti di timur matahari mulai berjaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia ayo para kanca enggal padha aku boyo kanggo belani agama Islam iku pancen luwih mulya akhirate kejaba saka agama sebab kita enggal padha ngupaya yen ora kersa bisa kena cobane manungsa yo iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen tumiba ini negeri namanya Jawi kalau agama Islam sudah yang terang saljabuwe dari pangeran yo pro kanca ngaweruana rukune Islam yo iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji pindhone nglakoni salat ping telune bayar zakat ping papat wulan Ramadan ping 5 kaji lamun puasa. Mas Upi mriki Mas Upi susah podo poso yen ra poso akhire bakal nelongso sebab urip tinggal poso apa donya.
syukurlah, syukurlah dalam kesucian. Karena hati menjadi pedoman. Tak kalah berdirimu. Siapkan didengar kawanmu setiap membela agamanya. Islam agamanya Tuhan dan negerimu. Ini negeri namanya Jawi. Kalau kami nama Islami, agami Islam sudahlah terang. Asal dawe dari pangeran. Prakanca ngawaru ana rukune Islam ya iku lima. Syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Ping pindhone lakoni salat, ping telune bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan. Mau haji lamun kuwasa. Ini negeri namanya Jawi. Kalau agami nama Islami, agami Islam sudah yang ketengerang. Saldabuwe dari pangeran. Yo prakanca ngaweru ana rukune Islam ya iku lima. Syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Indone lakoni songolat kaping tengelune bayar zakat. Pingepet poso wulan Ramadan. Ping lima kaji lamun kuwasa. Ini negeri namanya Jawi. Kalau kami nama Islami, agami Islam sudahlah terang. Asal dawe dari pangeran. Prakanca ngawaru ana rukune Islam ya iku lima. Syahadat loro rukun kasiji disuwa sira kelawan ngaji. Ping pindho ning lakoni salat, ping telu bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan, kaping lima haji lamun kuwasa. Ini negeri namanya Jawi. Kalau kami nama Islami, agami Islam sudahlah terang. Asal dawe dari pangeran. Yo prakanca ngaweru ana rukune Islam ya iku lima. Syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Ping pindhone lakoni salat, ping telune bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan, kaping lima kaji lamun kuwasa. Ayo. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Jangan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Yo prakanca ngawaru ana rukune Islam ya iku lima. Syahadat loro rukun kasiji disuwa sira kelawan ngaji. Ping pindho ning lakoni salat, ping telu
bersama-sama. Hilang sepatu hilang, hilang sepatu ramah. Mari pulang, marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.